Rama ampun nggih. Iya. Lah ing kana to wau, ora kaya kang ana ing Praseban Jawi, nagara Ngalengka. Patih Prahasta nembe kaadhep para putra-putra Ngalengka. Candrane kadya kasrepek ing mangsa tanem. Dumangkang krasa sumber lindu bumi konjeng kumaluda kuntar ketok koreka kiri-kiri kadya mbelah bumi wukir Eyang Patih Prahasta dangu anggen kula nengga kados pundi kedawuh timbalanipun Kanjeng Rama Eyang mugi unggala paring Kanjeng Rama Eyang mugi unggala paring dawuh dumateng kula sakadang ladala Indrajit lan sira Dewantaka mangertiya ya nggir
pun eyang kapateden dening ramamu ya anak Prabu Rawana. Kowe kabeh kadhawuhan supaya nututi lakuning pamanmu Gunawan Wibisana. Ing sakawit saka gempunge ramamu jalaran pamanmu ora nyarujuki marang pakartine ramamu. Anggone nyengker Dewi Sinta sarta anggone aweh paukuman marang Anoman. Ing kono pamanmu Gunawan tinundung lunga saka praja Ngalengka. Ananging Indrajit bareng dipetung kanthi ganep ora wurunga pamanmu yen nganti manunggal marang Ramawijaya bakal gawe ringkihe praja Ngalengka. Mula ya nggir. Kowe kabeh aja wedi kangelan. Tututana papanmu Wibisana. Reripihan jaan bali. Ewadene dheweke apa uga ora gelem budi kudu disembadani. Bangga dirampungi. Pilhana wadyabala kang bisa ngambah gegana sarta yaksa kang bisa ngambah jroning samudra. Awit ngawekani mbok menawa sabaline Anoman sarta kumpule pamanmu Ramawijaya banjur rasa tambak. Inggih Eyang, ngestoaken dawuh pangestu paduka kula suwun. Ya nggir. Duga-duga digawa ngati-ngati aja nganti keri. Dewantaka enggal budalna para wadya. Sendika dawuh Kakang Mas. Mangsa semedi sirap kang palawanara Kakang Anoman sawuse si Kakang bali saka negara Ngalengka mara gage aku donge ngono kepriye munggo kahanane negara Ngalengka Kakang. Yo ngene yo Di satemene ora gampang tumuju ing negara Ngalengka. Sepisan aku kudu ngambah gegana. Sebab kuwi natesan samudra ilaya. Pindho, wadyabalane Rahwana kuwi ora setitik, kabeh dumadi pangawak buta. Ratune buta, patihe buta. Prajurite uga buta. Nganti rombongan seni kabeh uga buta. Lah, sindene kuwi ya kabeh sindene kuwi ya buta wedok. Ya ana sing ayu ora, Kang? Ana sing ayu, ana sing lemu, ana sing setengah ayu ya ana uga sing jen ora kalap. Mbah. Kok wis ngerti wong ayu kuwi. Kagiat risang kapirang rinangkul kempet-kempet.
Sedo sang retnaning bawana. Oh. Yai, sajroning awake dhewe ngudarasa kae ing gegana kak katon gembuleng. Kae wujudan apa? Ayo Yai, padha diperbeki. Lagi wae aku tekan pinggiring alas Dandaka. Iki kepethuk kethek ulese dadu. Sopo jenengmu? Yen takon marang aku. Merogage Sop ngaku, sapa aranmu? Parat. Ditakoni dirung mangsuli wis ganti tekon iki. Wis jamak lumrahe. Takon marang aku. Putra Ngalengka. Dewantaka aranku, sapa kowe? Kesede Sri Rama Wijaya. Anggoda kekasihku. Duwe karep apa kowe tekan ngene? Aku bakal goleki pamanku Gunawan Wibisana. Yen kowe weruh lan ngerti, ayo tuduhno. Syukur gelem nglarapake ing ana ngarepku. Apa perlune? Bakal tak bondo, tangane tak aturake ramaku Rahwana. Aja takon sing ora ana. Sing katon wae ayo nono. Babu. Wis pidak jempol kowe karo pamanku. Janji ora gelem nggulungake kelakon tak gedeng sirahmu. Janji orang ilang tak kedhepake. Walah wani tenan kowe karo cah gedhe. Bayi wani karo kowe. Are kowe siano. Bocah bayi. Wah, rene kowe. Dasar kethek iki.
Apa? Ya modar kowe. Apa kowe? Aduh. Di trene kowe. Pangabekti kula kunjuk paman. Ya, dak tampa mega nanda. Duwe karep apa kowe ning kene? Sarta gawe dredah. Paman, kula kapatedan dening Kanjeng Rama supados nganti paduka kondur dhateng Praja Ngalengka. Monggo paman, kula aturi kondur. Indrajit, perlune apa ingsun bali maring praja? Sakabehing aturku ora dipaelu dening ramamu. Ya, Kakang Prabu Rahwana. Lan maneh aku wis ditundhong supaya lunga saka praja. Katimbang bali, luwih becik aku suwita marang Sri Ramawijaya. Paman, Ramawijaya kuwi pengawake mengsah. Aku kan ra pinemune pamanmu, ramamu. Yen aku ora. Paman, kula dipun bektani Purbawasesa. Menawi paman bangga badhe kula rampungi, budi kula sembadani. Weh, lah krasa tenan bocah iki. Timetono iki. Sang saya dalu araras abyor kang lentang gumadak tes sono tengah wengi numrang kandaning puspita sarengyaning pudyanira sang Jawara mrengeng swaraning mandu prangsa madu sarining kembang gempong bingung Amidwa satemah jantung Sri Ramawijaya kengetan ingkang garwa binarung Genira arsa ngrabasa negari Ngalengka. Dereng mangihaken marga satemah jengkar saking dampar anilar
sedaya kang sami kekadar. Dumugi sapinggiring samudra kendhek genya lumaksana. Kaya mangkono pangudas mananing driya. Yai, garwaning ingsun Yai. Entenanipun Kakang Yai pun Kakang bakal sumusul nanging kepalang samudra. Apa becike ingsun gawe asat wae samudra iki? Sigra mentang langkap kang wis sinandhangan. Bargawastra jumepret kanang kendeng. Mumboleng awiyat dawah tengahing samudra umep mawalikan geger sabung Burantaya. Sekagiat yang baruna ndedal prapting gisik marepek unggianing Sri Ramawijaya. Jagat Bathara jebul satra kae kang gawe cintrakane para buron ware. Nger, tak aturi sareh dhisik, Nger. Ger, ulun Bathara Baruna kang rumaksa saisining samudra iki, Ger. Menawa gempung ing atimu banjur gawe cintrakane sakeh buron banyu. Apa ora kliru? Engeta, Ger. Sira iku titising Wisnu. Aja mung samudra nadyan jagat iki bakal sira lebur. Ora gantolan dina mesti ajur. Menawa sira arsa ngrabasa negari Alengka, aja sira munasika Burantaya kang tanpa dosa. Luwih becik sira yasa tambak kae, Nggir. Ing sisih wetan kae rada cethek tambak ana. Nanging luwih dhisik waluyakna saisining samudra. Aduh pukulan. Dosa punapa ingkang kedah kula sandhang? Wis Rama, barang wis kebacut. Kang Baku enggal waluyakna para buron wareh, ulun bakal kondur mangkayangan.
Yai Sugriwa lan Sira Lesmana Wibisana serta Sira Anoman mentas wae ingsun karawuhan Hyang Baruna panjenengane paring dawuh supaya ingsun yasa tambak. Yai Gunawan kepriye mungguhe panemunira? Sinuwun menawi kepareng kula badhe yasa tambak sarana pujian. Yen bisa enggal tindakna Yai. Restuaken dawuh sinuwun. Ya, jagat Dewa Bathara, muga Jawata ing mudaneni apa kang dadi lekas ingsun. Ingsun bakal yasa tambak pujian. Raden, bingahing manah kula tanpa pindhan dene paduka kepareng yasa tambak pujian. Ananging Raden, punapa tambak punika mangkenipun kuawi dipun ambah Wadya Rewanda ingkang maewewu cacahipun Raden. Anoman sadurunge digunakake prayogane dicoba luwih dhisik. Menawi mekaten badhe kula cobi langkung rumiyin menawi kula ambah boten ambrol ateges kiyat kangge lewate sadaya rewanda. Parayaga Anoman. Anoman malumpat sampun prapteng witeng Nagasari. Om. Lah ing kono ta wau
Raden Senggana sigra matekaji maundri aji wuwuh babot saya madet babote Sang Rama Dayapati sigra mesat ing gegana anjlok tengah-tengahing tambak ambrol panang tambak kagiat kang samya humiat. Gunawan wis yasa tambak teka sira rusak. Aduh sinuwun, lepat nyandong duka mila. Kula tumindak mekaten. Jalaran kula kuatos menawi mangke sampun kalajeng kaginakaken. Lajeng risak ing salabeting lampah. Anoman, yen mengkono dadi lan orane tambak ingsun barangake marang jeneng sira. Sendika dawuh sinuwun. Yai Sugriwa perintahna Wadya Wanara supaya sabiyantu marang Anoman. Ngestoaken dawuh sinuwun. Yuyi Rompong. Kula wonten dawuh. Aja enak-enak pengen turu. Iki para ketek gotong royong gawe tambak. Aja meneng wae dirusak. Inggih sendika dawuh sinuwun. Modar kowe. Wes. Ora apa-apa. Wes, modar kowe. Ya.
ora apa-apa neh.